apa yo sering-sering kan ya nang kene nabung sing akeh. Nanti kalau mau nabung lagi langsung hubungi saya aja. Sampai niku meneng ae lah. Ben aku ketemu DE, aku koyo deg-degan ngono lho. Perasaanku yo ngono lho, Mas, karo awakmu. Yo wis pokoke bayaranmu iku kudu gedhe supaya enak bojomu. Ngono lho.